awakmu nek mlebu alas nek wedi mbek macan nek wedi karo ulo gede wedi di berceleng kon maca long jah long jah lupaing to jin to jin asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> <tuh> Alhamdulillahi khakwa والصلاة والسلام على خير خلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه من بعده أما بعد المكرم كوس المكرمون والمكرمات para bapak kiai, para ibu nyai, sedaya kemawon ingkang kita dereaken kan kita hormati. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkat pamongnya yang kami hormati jamaah pengawasan langkung-langkung dumateng para sesepuh bini sepuh ingkang sanget boleh mulih muliaken. I takno. Nabi Musa alaihi salam polahane enten wong mati tapi sing kawur-kawur niku sing matehne tadi malaikat iso nemokno nggih sing kawur-kawur sing matehne Kaya ngoten niku sing dadi sasaran pitakonan Nabiullah Musa alaihi salam. Critane ngeten. A'udzubillahi <tinyetak> <tinyetak> minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim wa ilqolamusa di kumih innallaha ya murukum antas bahu bagoro kalu adat kizuna husya kala azubillahi an aku na min Tidak ada mati, sing kawur-kawur, yang mati ini. Tidak ada orang yang mati, yang kawur-kawur, yang mati Siapa pembunuhnya? Akhirnya, sing dadi sasaran niku Nabi dan Rasul. bareng dengan penyakit ini? Nabi Musa alaihissalam? Tadi ni malih ni ke? Ya nopo Nabi Musa ni ke orang panjenengan ni Nabi ni Rasul Supaya jelas sinten sing mejah ini hmm. Nabi Musa terima wahyu Allah subhanahu wa ta'ala Oleh Dawa Ngedan Wa'ilqolala narikani Dawa Sopo Musa Nabi Musa salam. dik kaumih maring kaum nabi Musa ole dawu niki innallaha syadmane sira kabeh insadmane Gusti Allah iku ya muru komprintah saba Allah ing sira antan antadhi baku ing yen to padha nyembelih sira kabeh bakara ing sapi Mula surat niki diarani surat Baqarah. Judule nggregi kene iki. Anu, Jo, sampean beli sapi. Hmm. Sing dimaksud engko buntute diketok, disambekna no wong sing mati sementara urip cerita, terus bali mati maneh. ngoten niku disepelekno karo kaume golu padha matur sapa kaum atap takhirun ana tandamel sampeyan ing kula sedaya huyoan ing geguyonan pi musya wong diteteni no siapa pembunuhnya tambah ngajak guyon Mending-mending, ngajak mayoran belah sapi. Mending-mending, ngajak mayoran belah sapi. Nabi Rasul ni kuniwis ngetok noh kata-kata, A'udzubillah, gitaran ni kata-kata pamungkas. Eh pamungkas wis gak isa dipantamane golang ndika sapa Nabi Musa. Auzubillah. Nyuwun kareksa ingsun ing Gusti Allah an inksun, jahilina, budu, budu aku nyen to ana sapa ingsun iku menar jahili na songko kalangane wong kang padha bodho-bodho kabeh. Nek aku kok anggap bodho, auzubillah. Ya takono nang liaku. aku. Ada. Pun kabeh gak iso cerita dibalekno nang Nabi Musa alaihi salam. Nek anjene dikengken beleh sapi, ya. Qalu daulana rabbaka yubayyin lana ma hi. Ya. Gini ki uang niku diibarat no nek kepingin oleh ilmu manfaat ojo kemalan bantah langsing dijalui wuruk ini kita dine wong jaluk keterangan dime keterangan kok bantah eh, tadi malah abot eh, Qalu da'u lana rabbaka yubayyin lana mahi Qalu matur sapa kaum udu mbok nggih panjenengan lana kanggo kula sedaya rabbaka ing Gusti Allah kang dadi pangeran panjenengan yubayyin supaya paring keterangan sapa Allah lana dhateng kula sedaya ma utawi opo iku hiyah bentuke sapi takon terus sapi sing ya ngono sakjane upama langsung mle sapi hasil takon bola innahu yaqulu innaha baqaratun safra nggih aqola innahu yakulu innaha pakorotun lafaridu wala bikr <coughs> malih mulai ana iwu nggih yeah. dadi kala ngendika sapa nabi Musa innahu saktemene Gusti Allah iku yaqulu dapa dalu Allah innaha saktemene sapi iku bakara sapi la kang ora tuwek wala bikron lan ora sapi nom maden delek sapi sing ukurane gak tuwek gak no. no. enom hmm. o <tong> awanum Pap alu maduk murun artine sapi sing sedengan gak tuwek, gak nom. Niki deleke e, wis sangar kaya ngene iki. Wis deleke sapi pokoke gak tuwek, kanom. Iku upama langsung berangkat delek mesti oleh. Tapi wong kanjene diduturi niku rewel. Ka'lu da'u lana robbaka yubayyin lana ma la'u Ka'lu bodo matur sopo kaum ude'u. Kulatu rindungu panjenengan lana krono kurasudaya robbaka inggus. Ya Allah, kang tadi pengheran panjenengan. Yubayyin. Yubayun berdela akan sopo Allah lana datang kurasudaya. Ma'u tawi opo. Iku la'u nuha. wer mane sapi sapi blontong napa sapi putih benah jalani rewel ya Allah balainnahu yaqulu innaha baqaratun safra faqaul launaha tasrun najirin Mada hangal male. Ndeleng kula dawuh sapa Nabi Musa inna huwa temene Gusti Allah iku yaqul dawuh sapa Allah. Nggih. Inna ha baqaratun satemene sapi sopro kun kang kuning wagi untur kang bersih. Opo, apa La launuh rupane sapi? Asyuru kang bungahaken ya sapi anadirina ing wong kang padha ningali di kabeh. Dile sapi kuning tapi sing bersih. Oh no. tur anggar wong mesti seneng wasna sapi. Anggel. Hmm. Ngoten niku si rewel male. Qalu nah, nah. daulana Rabb rabbaka yubayyin lana mahi innal baqara tashabaha alaina wa inna insyaallahu la muhtadun wong <Syukur> um, rewel kalu matur sapa kaum udu kula aturi donga panjenengan lana dateng kula rupaka pangeran panjenengan yubayin supaya mertelakan siapa pangeran mana datang ke Roma utawi opo iku ya sapi sebab inal bakoro krono satu sapi iku tasha bah cumbu alaina ingatasi kulo sedoyo wa inalan satu menit sedaya sedoyo insya Allah muka muka dikersahkan karugus ya Allah taduna jadi wong kang oleh petunjuk Kabeh. Kala innahu <Syikin> hu yakulu inna dalulun tusirul ardu wa la taskil khars Musallamatul la kalul fiha Kalu al pada wa maka tu ya falun niki nek ditafsiri dawa eh nek ditafsiri dawa dadi didawuhi innahu sak temene Gusti Allah iku yakulu ngendika innaha sak temene sapi iku bakaratun sapi Lalu lulun tegese ora ino, tu sirul ardo tegese kanggo meluku, wala taskil kharsa, lan ora kanggo nyi rameh tanduran. Artinya sapi sing angguran, musalamatul terselamat, songko cacat, ada kang ora mandani, biha eng dalam gunur sapi. kalul anajik tapi hak pada bahu hawa maka tuya alun cita teko ing sun bil kaki kelawan bener pada bahu hawa mongko podo nyembelah siro kape ing kuno sapi wa maka ora para ya aluna podo bisa ngelakoni sopokom tadi meh kak kasir krono kaya ngoden malih golek sapi sing gak ana sing madani. Ya bodo endele sapi sing gak isa dipadano. Kuning ya kuninge gak isa dipadano. Apik ya apike gak isa dipadano. Luwesewu. Dikene delok penafsirane niku enten lare eh angon sapi. Sapine niku wapi. Ge cocok karo gambarane niki. Bareng kaya ngoten diparane wong sing golek sapi, kula sapi cocok. Parane bareng diparani te sapine tak tubune. Jadul biro regane. Kula tak kandha Ibu.

ketenang di aja ngangon. Sapine kok terngge. Ya pojok jar ibumu dikon kono ana sak miliar ya. Kok nek wong-wong arep sak miliar, aku arep long miliar. Mulai kadhe. Mulai kadhi kae no melarat. Dan masih kenyang sak ngono ya. Dudu apa-apa. ngung arek niki ditakoni karo wong-wong sing telek sapu kandha 1 miliar tapi durung teko kunu wis ana sing wani ndukure 1 miliar nggih kan dhisik wau ibu kandha 1 miliar terus niwau dicegat wong enten sing arep 2 miliar lho tak kandha ibu Kondoi ibu e, weh sing rong miliar. Marek <tasi> nganut, bareng kepedok wong-wong sing kade nuku, wisdik aku arep rong miliar, ke di sita kondoi ibu. Mbak di mana kondo. Anu buk, wong-wong harap rong miliar, tapi wong sing nyegat nuku, waw telung miliar. wena sing telung miliar. Kau nuk putusi. Hai nah. sampai sam monten krona rewel nyulayani dawe Nabi rasul tambahndadekno Abd bareng waning ngundadaki waning ngundadaki waning ngundadaki sisi mole dahwuh luar biasa aku gelem nuku dinarsak kebe lulang hmm. eh yeah. momolai kabeh katik nyidak la ngoten ten. Kono ibuke. Eh. Oh. Niku awakdanten tiyang wadinu kudine rasa keboke lulang. Ya wis sing sak keboke lulang iku wae. Lah wong Bani butuh. Nggih, supaya sing mateni ketemu. Madi diarepi karo wong Bani sing rewe. Ya. Bisa aku arep sak lulang. Tapi keda dibayar langsung ten ibu mriko iya. Jangan teng malih habot polahane re rewel. Mulane jenengan nggih ngoten njaluk ijazah nang guru Anu iki wajan ping telu, aja kate takon. Mboten kate poso. lah. Nggih. Hmm, Gurune kandha malihan, iya nganggo basa. Sampean takon malih, putih-mutih napa mboten nggih. Eh. Dadi opo sing didhawuhi guru nang sampeyan? Kanggone nglakoni ya wis kareng nglakoni, iki wacan ping telu mari sembayang titik. Niki wis ana tuladha kaya ngene oh iki gak oleh takon-takon, takon. Sesedh nambah habat. Ini ku buatan dipasani, iya iya dipasani. Mutih nama buatan, iya mutih. Eh. Ini ku telung dina, nama papi dina, petang puluh dina. <tik> Dan ini ku ngonten, ini tulodoh. Dan ini Qur'an ini ku ngonten eh. iku. Jadi pemalih dikongkondolek sapi, lewe abon.

Terus sapi niku sing yo malih. male. Bala innahu yaqulu innaha baqaratullahu faridu wa bikr awanun bainadalik faf'alu ma turun. sapi sing gak tuwek gak tur sapi iku gak ono cacate angger wong was mesti seneng oh no dada takon mana kalau daulana um rob baka lana malau nuha niku sapi yang lorek nopo dasar nah kalau matur sepok kaum udah Kula aturi ndonga panjenengan lana kanggo kula ing pangeran panjenengan yubayen supaya nerangaken sapa pangeran lana dateng kula ma utawi apa iku nuha warnane sapi Kala ngendika sapa Nabi Musa alaihi salam inna sa temene Gusti Allah iku sapa ya Allah Inna hasa sapi iku sap soproun kang warnane kuning ngon bagiun tur bersih opo laun wernane sapi tas sur nyengaken apa sapi an zirinah ing wong kang padha nguasna kabehyaallah eh, kalau udah ulan rob kayu bayalan namahi kalau matur so kaum Ini ada untuk rindu Anda, karena Anda datang ke rumah ini. Ini adalah keinginan dari Allah. Lihatlah, semoga Allah memberi kejelasan. Semoga Anda datang ke sini, utawi Anda akan apa yang akan terjadi. Ya, tapi... Ini adalah keadaan saya saat ini. Saya tidak sabar. pandangan saya saat ini. Ini adalah keadaan saya Insyaallah, mudah Muga-muga ansel petunjuke Gusti Allah. Malih ber kula ngendika sapa Nabi Musa inahu satemene Gusti Allah iku dawuh se Allah. Innaha sapi iku baqaratun sapi la zaludun kang sipate ora asor. Tegese tusiru kang kanggo brujul ya sapi al-adra ing bumi ora walatos kelan ora kanggo nyiram al-kharza ing tanduran mu selamat tur sampine ku selamat jengko cacat la siatarengan tekesi kang ora neng cacat iki mau sapi kalu madur sapa kaum al anasa menika cita dumugi panjenengan bil hak. kelawan hak pada bahu ha mongko padha mbleh sapa sapi wa maka meh meh ora terjadi ya aluna padha nglakoni sapa eh ini ku bareng ngoten wis oleh sapi koyo ngoten regane ingar sak be sapi mare negara urunan digae tuku sapi kok pertama kali niku langsung tuku sapi sembarang sapi hasil jane nah, kula sampean mek oleh ijazah teko guru niki sampean waca ping cukup ben nah ya. malah nek nggih niku biasane hasil eh kon kon niku diijazahi guru awakmu nek mlebu alas nek wedi mbek macan nek wedi karo ula gedhe wedi diberceleng kon maca long jahlong cah lupaing to jin to cit repun alas macan nyimpang ula gedhe nyimpang kawan galak nyimpang wis ta waca pisane apa ya <laughs> E basane ya gak ngerti ku bahasa Cina apa bahasa apa long jalong jalu paing to jin to c long jalong jalu baeng to cin to cit mbo pasak gak ngerti udah pian tahu ngeterno arek prik apa nang piknik nek biyen iku jenenge piknik numpak trek wonten numpak bis numpak treknya Barang tengganya bonbin, yang tenagrek, kurang cilik, kisah-kisah padek. Oke. Okay. Kalau lepuk akan tengganya pagar pertama, pagar kedua. Macan itu lus-lusan. Oke. Okay. Macan itu lus-lusan. <laughs> bayar wong muring muring eh kalau dilolohkan membuat temanmu menjadi korban pak kalau tidak ada korban jangan bilang korban pak ini permainan eh kamu berani nyentuh hal yang ini pak taruhannya pak mbak-mbak tiba-tiba duit kepitan wong limu ngomong kabeh setelah saya nanti lus-lus macan, uang tidak bisa kembali. Eh, hey, gak apa-apa. Nih, limau ngomong, sampul ini. Tak angin oh Tiba-tiba in macan ini aku pengajian pengajian sangunnya, akan mok macan. lah. <laughs> <laughs> Nggih. Bareng kula delokna ngoten. Macan sing tukaran niku kula propro. Eh. Si isuk durung mangan aja tukaran. Tukaran nyong kok nek wis warat mrene marang macan lurun. Kula lu seles wajahe raine. Semang apa Aku kepingin roh ilangmu, ora temokne kan. Siunge macan ku dipaek goetih, ulane nang letuk belung ngis Kulolos-losil ketek-ketek sing ngemeh duwene. Kuwi medune ku gegem mawon. Are-are ngomong.

Dwi sak gepit niku, gani krian niku tasya enten Enten pabrik e pabrik niku pinggir rempong sak pengeitan lor kejil niku, bakul soto Tadi harik limang trek niku, lho kengen mangan kabeh Eh, aku sing bayar Diba isa gepit niku lho, bata nutek Dika ngingon harik isa trek niku, wah masya Allah wah. ibae sanggune pengajian karo lulus-lulus macan neng ngene. Ateh sangune lulus-lulus macan. Elmune gini kuwi long, jalong, jalu baeng, to cin, to cin. Mesukate takon dipasani lho batal. Ya wis mene dicoba maca iku di dikerayah ya pesen. Eh <tik> <tik> Masya Allah. Masyaallah. Qul du'a lana rabbaka yubayyin lana ma launaha. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra. Bagi ulau nuha tasurun nadirin, kalu taulana robbaka yubayin lana mahi,

Kolul anaji tabil hak pada hawa wa maka tu ya falun pon padang wis sapi pun tuti sapi ni diketok terus diusap usap akan go irunge wong sing mati nih jalan kepang ni kok biasa enggak apa ngamuk cecere seri runging geleger. Ah niku nggih ngoten male ngomong. Anu Nabi Musa sing mejae kula niku misanen kula Misanan Hadan. Nah, misanen kula dhewe polahane ngrebut warisan kula niki Kepingin dikuasai male ketemu. Lan nah iki hati -hati. <Sings> sing hati-hati. Wa illakattum nafsam battarattum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Gaida katartum lan kabeh padha mateni sira kabeh. Nafsan ing awa awaan Pembunuhan-pembunuhan. padha rawu tumangka padha podo... ndelikaken sira kabeh biha ing dalem kunu wong kang dipateni wallahu ta'alikum mukrijun lan ngetoaken mah ing garang kuntum kang ana sira kabeh iku tak tumuna nyimpen sira kabeh sampeyan diwi setiap pembunuhan pasti pembunuhnya mesti ketem ketemu ini Quran ku Quran wis cara ya apa wae pembunuhan mesti ketemu waqul nadribu bi badiha kadzalika yuhyillahu mauta wa yurikum ayatihi la'allakum taqilun nah waqul namung kedawuh sapa ingsun ribu podo kepukno sira kabeh ing kuno mayit bibak diha kelawan setengahe anggotaane sapi tapi dengki sing diketingalaken buntute sapi kadzalika kaya mengkono kang dinutur yuh yi nguripat ben sapa Allah al-mauta ing wong kang podo mati wayurikum lan ngetingalaken sapa Allah ing sira kabeh nah, hayati ing pira-pira ayane Gusti Allah la alakum supaya ana sira kabeh iku takkilunah padha mikir utawa nduweni akal sira kabeh sak sakmonten mawon mugo-mugo manfaat widunya wal akhirah أعوذ <applause> بالله <سؤال> من الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب <الحمد لله> <الحمد لله> العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا <واللين> الضالين اللهم صلي وسلم على سيدنا محمد الحمد لله رب <الحمد لله> العالمين Ya kabiru antal ladzi ya yahdil wa sifuna liwas fi azamatihi bi buduhun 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 ya muyassir yasir ya mudabbir dabbir ya musahhil sahil sahil alaina kullu asirin bijail basirin nadzir bi rahmatika ya arhamar rahimin Rabbana adina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Al fatihah. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu Mekat peninggang sakit Kurat-kuratkan, kurang lebihnya Mohon maaf, sekaligus Diwun pamit, al-afwa minkum Wabila itofi kualidaya Waridau warinaya Akhirul kalam, assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh